Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lepto ing pitutur ingkang pantes pinundi soho kena pekten. Panjenenganipun para priagung dereng nata para sarejo nujaning budi para pangemban pangembating praja para satriya nagari minangka pandam pandoming kawuladasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma miwah para kadang tresna ingkang sinudarsana malikinipun dumateng panjenenganipun Bapa Barti Adi Saputra sekalian ibu ingkang tansah kinormatan kanthi linambaran payung budi rahayu miwah ngaturaken sewu agung aksama keparenga kula jenengan matur gempil kamardingan panjenengan ingkang nembe eca sekeca lelenggahan sinambi wawan pangandikan minangka purwakening atur murih purwa madya wasana tansah manggih rahayu lijeng langkung rumiyin mutansah kula dherekaken mujiaken puji syukur dumateng ngarsipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sepaun sampun kepareng-paring kenikmatan ugi kesehatan dumateng kita panjenengan sami sehingga kita saged silaturahim kempal manunggal wonten papan pahargian menika kanthi wilujeng boten wonten alangan senggal menapa ingkang sepindah kula matur hajejeri minangka talanging basa cundhakaning atur panjenenganipun Bapa Eko Triwiyono sekalian ibu ingkang sepindah ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Barti Adi Saputra sekalian ibu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepuji mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan berkah rahmateng pangeran suko rahayu ingkang sami pinanggih. Atur ingkang kalih ingkang dados wigatining sedya wigatosing perlu kula sak rombongan suwan dumateng Karang Malang kepanjen mriki nggih menika nglarapaken sarat sarana palakrama ugi pinanganten kagung ugi ngaturaken sandangan pinangeten jangkep Bagus Ega Ardianto putra jalu sangin panjenengan Bapa Eko Triwilyono sekalian ibu ingkang kadhaupaken kalian Roro Ayu Selsi Meditasari putra pawestri sangking panjenengan Bapa Barti Adi Saputra pidalem
Karang Malang, RT Gangsal, RW 3, Kepanjen Delanggu. Ugi mbok pilih agen kula suwan ngasto sekedhik angsal-angsal. Nadianto boten wonten ajinipun ananging ampun dipun tingali kalian Bebet lan bobotipun bareng. Sedaya kula wau kaaturaken kagem nambahing talining katresnan saged ngraketaken anggenipun sami bebisanan. Bapak Ibu Purnawuh ingkang hormati, atur salajengipun mbok bilih. Benjing dinten Minggu Suryo kaping 11 Desember 2023 mbok pilih pinanganten sekalian ingkang kala wau sampun kaijab kobolaken wonten Kepanjen Delanggu menika alhamdulillah ijab kobol kala wau sampun lumampahkan wilujeng lancar. Binjing pinangetan sekalian kasuwun kalarapaken dateng romo ibunipun wonten Krasak RT setunggal RW Gangsal Kagukan Gadhak Sukoharjo. Ugi anggen kula suwan kula wau sanesipun kalian sandangan pinangeten jangkep ugi wonten perhiasan ugi redono ingkang kula piyambak boten mangertos isinipun amargi redono kalawu tasih wonten sak lebuipun amplop samangke badhe kula suwan kula aturaken dumateng Bapa Bardi Adi Saputra sekalian ibu. Bapak Ibu yang kami hormati, mbok pilih atur salajengipun. Mbok pilih anggen kula sak pangombyong suwan dumateng Kepanjen menika kathah kirangipun trap silo lan subosito. Semanten ugi anggen kula matur kathah cicir cewet kuciwaning atur mawantu-wantu kula namung saged nyuwun lumai beringsih samudra pangreksami. Sanesipun sak mangkeh mbok menawi acara pargian menika sampun paripurna kula sak pangombyong badhe nyuwun pamit wangsul dumateng Krasak RT setunggal RW Gangsal Kagukan Gadhak nyuwun donga pamuji mugi-mugi lampah wangsul kula sak mangkeh tansah manggih rahayu lujem selamat boten wonten alangan sunggal menapa. Minangka panutuping atur billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.